Assalamualaikum guys, jadi iki Bu Menteri nang rumah sakit ket mau urung balik iki ibuke golek ket mau iki. Apa susah aku ngit mung kudu kutok lho. Isuk ngate gak apa-apa lho. Tak gawe mangan bareng kudu kono yo ana. Isuk mung kan wis ngomong karo aku isan iki lak. Arep nang rumah sakit piye? Cek tak critani ya. Kan terakhir dia jema. Dia jema kaya kan lebih ping telu. Tiga tau lah anu wi lek kontrol yang anu kuwi. Lah keempat kok langsung dil di corona ngono lho masak bisa iki. Dadi nek aku mlek kok kerja mah aku nongang nongong ae wis tak tangis terus sok butuh ku ngati. Lah iki lho iki mengki SMS ketisu jam piro ya anik iki. Iki kan jam 7 to. Iki inbox e dhek. Jam 7 isu ki mung to. Iki nah, aku lagi teko iki aku budal neh. Isuk mong kan wis teko. Terus iki budal neh iki ngirim surat opo iki surate kanune. Surat dalih nyang rumah sakit kono. Lah iya. Iki nganu guys, dadi iki anik iki rung tekan ngomah. Iki Herman wis sempat balik urung mengki. Wis balik, tapi tak kon goleki neh iki mengi. Herman balik tapi anik urung teko ngomah. Urung. Wow. Herman balik kok kono, kok aja rata kono. Wes gale pilih pindho, iki kan ditinggal golek panganan bocah metu ngono ditane dicek dokter ya mau wis bali wis mantuk ngono lho. Oke oke iki daripada subscriber bingung. Dadi intine heeh. Anik mong iki ning rumah sakit, guys. Cuman kan daripada ning rumah sakit ngantri, maksud iki ning rumah sakit yo ngantri, Herman metu golek panganan. Lah terus Herman mlebune rumah sakit. Ani enggak eneng dadi golek-golekan ngono lho guys iki. Ilang mburi tutup ya An. Tutup nanti nabe Mas. Enggak kena dibuka Mas. Buka nanti niku anu digowo Ani. Oh. Iya wis kok tak golekane bar iki. Nanti iki digolekan lho digowo Ani e. Cek sok manggone nggih kalau aku tak sikai. Lah tak cek tok iki aku ya. Ya wis tak golekane aku tak metu iki. Tak pilih pindho dek mengene gak diangkat terus. Bapake mulai ngono tak pilih neh nyanggone anu kono. Aku kamar tak ngingkak. Wis bene enggak usah dinganu, enggak apa-apa. Tak kon anu ya. Iki jelas golek-golekan iki. Lah iya. Aku wis tak pikir butuh kutok iki lho. Wis golek-golekan. Wis tak anu, wis jane tak parek tak golekane. Wis guys, tak golekane sik guys. Yeah.
mati ya. Lah HP ini dia lo aktif ya. Ya yo, ini apa kalau di dalam kok ya. Lah piye to ceritane? Ceritane ngene. Tempat klinik, tempat klinik. Anu niku terapi pun di Mbak Trik sih. Nggih. Niki anu yoga kula dirawat mriki. Tapi mboten enten, Pak. Sing gadah yoga-yoga pun mau wangsul niku. Pun wangsul aku njempon, aku gak kuwatir to Mas. Lah bareng ngene iki. Bangun aku, aku balik. Terus kamu tengoknya jam telu. Tenang, siap. Mandek, siap. Ya, tenang. Orang sah gulai panganan. Kau tenang, siap. Tenang, siap. Kau. Ceritanya piye? Ceritanya kan. Kok iso sampai ketinggalan? Lo bocah piye tu maksudmu? Enggak ketinggalan. Iya. Kan ini toh. Ia terang konggon, iya toh. Wes anu wes ya jadi sangu poga jadi sangu tak wes seket ya dah. Oh. Eh pergi aku kok orang lebar kok terne terus kok tinggal lagi. Ya, tinggal ngene bu golek panganan. Oh terus. Golek sing murah aku. Kejam piro kuwi? Jam telu. Kejam telu. Yo. Sampai ya mene. Jam telu aku yoga. Wes saiki nganu nggak usah kakean nganu saiki wes malah aku golek yane nang Mojoroto bonen rumah sakit yang di rumah sakit. Aku roh. Rumah sakit. Wes gendang-gendang montormu kene kan biar piye? Mbok poko ya. Endi mbok mundi? Mbok poko kene. Mbok poko kene. Wis kono balik noro. Yo. Wis gorene mikke. Oke. Kok nek jane nang kono berarti kene buke. Hah? Buke sapa? Buke buku. Hah? Jeglas kok nek jane nang kono jeglas. Lah kok dhewe nomere bukmu ra we? Bukmu jeglas. Ah, aku cukup sampe. Ora lho wong kono duwe rak nomere tak telpone. Aku. Kowe duwe nomere enggak? Enggak duwe HP. Enggak lah, ora masalahnya kok duwe HP. Kowe apal enggak nomere bukmu? Gak apa lah kok. Wes ya sasa kesuwen gendang anak kok. Ki Herman yo golek iki, guys. Critane iki urung anu yo. Critane iki urung tepat. Iki sing piye kok wis tok gatuk baru cerita, guys yo. Soale iki seneng tengah dalan. Orang genah juga. Aku ki orang iso ngendi critane orang gatok-tok karo wonge orang iso nganu, orang iso ayem cara ngomongnya. Oke, iki langsung tak goleki wae karo Herman. Karma Herman sing roh gone rumah sakit e, guys. Iki nang berdalan Kediri. Iki ceritanya kan ya mohon maaf urung tak valid guys ya. Jadi ini aku ngendi ki sing salah ngendi sing bener belum tak paham teman-teman. Jadi mengko lak wis cetok gathok karo Bu Mentru baru cerita guys. Ndir man. Kowe kok gawe napa panganan? Yo. Ya Allah kok iso sampai klendran to. Her. Enggak. Guys, sorry.